hama Ingsa alhamdulillah sakit kalau sinom ya ora kalah lah nek karo Gojes ya ora kalah. Ya, cara kalah sithik ya patut ae lah kok. Ya alhamdulillah Mas Arif dalu punika saged nderek wungon punika termasuk salah satunggaling adat menapa menika tilaranipun para sesepuh ingkang sampun surut ing kasedan jading pranyatanipun kebudayaan utawi budaya ingkang adiluhung menika saestu sampun diakui oleh dunia. Nggih. Jadi sudah menjadi culture heritage UNESCO warisan budaya tak benda. Minimal nuwun sewu dalu punika minimal sudah ada 4. Jadi budayane wong Jawa sing diakoni kalih donya dalu punika mun enten 4 sing dilakoni sing dilestarekne panjenenganipun Mas Min Pierre. Napa mawon, Pak? Ing salah setunggalipun wayang. Wayang kulit menika warisan budaya tak benda yang sudah diakui oleh dunia lewat UNESCO. Nggih. Ingkang angka kalih gamelan. Gamelan menika juga sekarang juga sudah diakui oleh UNESCO. Sing nomor 3 menika wangkingan panjenengan keris keris sekarang juga sudah masuk warisan budaya tak benda, sudah masuk ke UNESCO. Lan ingkang kaping sekawan batik ingkang diagem bapak-bapak batik itu sekarang sudah masuk warisan budaya tak benda, sudah diakui oleh dunia yaitu masuk di dalam UNESCO. Tepuk tangan. Nah. Wong Jawa menika bangsa sing hebat, bangsa sing luar biasa, Mas. Nggih. Titikane bangsa hebat menika nggih wonten sekawan. Napa mawon? Siji duwe basa dhewe. Sing nomor 2 duwe aksara dhewe. Hana, Caraka, Gata, Sawala lan ora masuk Jawa B. Tahun B niku pripun, Pak Do? Lho, piyai Jawa menika dalam satu windu, sewindu menika wonten 8 tahun. Nggih. Alif wonten, ehe wonten, jimakir wonten. Wonten melih menapa menika dal, wonten B, wonten ehe, wonten jimakir lan sak piturutipun. Dadi wong Jawa niku ora isah dienggo engkel-engkelan, tapi nek dititeni mesti menangan. Wong Jawa niku nek engkel-engkelan kalah. Nek debat nek kanggo apa kuwi secara dunia titen-titenan wong Jawa niku menang titen. Nggih, wong Jawa niku nek golek dina ngepasne goleki tanggal 1 Suro ora usah rebutan. Ora usah dadak didelok kaya NU karo Muhammadiyah nemtokne dina Ramadan dadak gegeran enek sing Senin, enek sing Selasa. Wong Jawa mboten gadah resepe kok. Resepe pripun, Pak Do? Nek gawe rumus aboge niku angger taune Alif mesti tibane Rebo Wage. Nek aboge berarti Rebo Wage. Alif Rebo Wage. Nggih. Bar Alif mesti katpon taune ehe akatpon. Iki mesti. Wal mahpon jimawal mesti tibane jemahpon. J sowing taun J mesti Selasa Pahing. Dal tugi taune dal mesti Setu Legi. B meski taune B mesti Kemis Legi. Wu nen won taune wawu mesti Senin Kliwon. Kir mah G taune Jumakir mesti Jemah Wage. Ngene iki ora pangeran kraton gak iso Mas niki. Iya. Maha wiku adakne tukon wong-wonge kan do tukon. Iya. Abdi lembaga tukon ngono iki asli. Iku mlane panjenengan dadi dalang ya pangapunten. Wong dalang niku lak kiai dalang niku ngudal piwulang. Nggih. Udal piwulang dadi wong dalang niku sangune ya akeh. Minimal kudu anggit, sanggit, ya ta? Anggit, sanggit, rumit, lungit, wingit. Nah, gak tekan